sabar sare lungguh Sri Tanjung lungguh sare Pak wong bu bolong kali codhe sapa sing gawe luntur lho ya ayo kaget ulun Bathara Narada inggih pukulun sungkem kula mugia kanca pangapit kula mugia kanca pukulun jaya wis ulun tampa Sida Beksa lan Sri Tanjung yen diteruske ora ana rampunge yen nganti kok Sida Beksa tega mateni Sri Tanjung semono uga yen nganti Sri Tanjung kok wentala mateni Sida Beksa tan wurunga kaya dene ngethok drijilan besane dengkul drijine tugel dengkule kowah-kowah menapa darunanipun paduka mambung inggen kula pasulayan pukulun ngene ya ngger ngene sekawit kita bakal ngawawu Sudarma inggih miturut keterangan sing ditampa ibu kita yaiku Dewi Pradapa kula yoganipun Kanjeng Rama Sedewa lah iki tinemu ning lakon undraning lakon Sri Tanjung kula wonten dawuh pukulun sak temene jeneng kita iku Turase Raden Nakula jeneng kita iku Turase Raden Nakula rikala jaman lakon Sudamala Bambang Sudamala ya Sedewa kang wis bisa ngruwat lan bisa mitulungi pendhita saka pertapan Prangalas yaiku Begawan Tambramata sateman napa kanugrahan anake wadon Soka lan Pradapa dipasrahke Wuragil Ngamarta yaiku Nakula lan Sedewa lajeng menawi ngeten pukulun Sri Tanjung ing sak mengko iku jeneng kita yogane Nakula Sida Beksa yogane Sedewa kita sakon itung-itung isih sedulur Kakang Adi tobat kadang Tanjung kula wonten dawuh dene jeneng kita ing sak mengko ketemu kelawan Prabu Wesyaji ya bener Wesyaji ku isih trahe para Pandhawa iku Turasi Gatotkaca kang pepatih karo Dewi Galamati ing negara Magadha mula paese buta paese yaksa nadyan dulur nadyan kadang ora perlu kita belani awit pakartine Wesyaji kuwi ngampu gawar watake nista budine candul hambeke angkara murka eman-eman ayune Sri Tanjung eman-eman ayune Sri Tanjung aja nganti belani wong kang luput mundhak kesempyo ing radan kere marang patuko kula kedah kados pundi pukulun Sri Tanjung Sida Beksa semana ning Ngastina matur kelawan kaki Prabu Untadaya Kalimataya pengamukipun Kakang Prabu Wesyaji supaya Curiganata sing nandhingi nggih Subang Suradita wonten dawuh wah ora pantut malik tinggal adhiku Sri Tanjung wilakon apa ketemu karo wong lanang wujude bagus lah kok malik tinggal dilati tungkake mungsuh lajeng ingkang rayi kelenggaran menika saiki malah dadi wadya balane Prabu Puntadewa apa tumon wah ora patut banget maju yai Amo, hey!
yen ora kleru kowe songo-songo ngerti dadak mawi tak wah bos bodoh Pate Kala Maruta kekesate Sinuwun Prabu wis yaji tak jaluk negara Ngastina nyopampanana hai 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 run Prabu wis yaji gede dhuwur palendak Pandhawaku Werkudara tak jaluk bumi negara Ngastina aku sing kudu gumantinata Prabu wis yaji merga aku turase Rama Gatotkaca lan ibuku Dewi Galawati tak jaluk negaramu ucare tungkak mudhar bos ayo ayo kabare kowe nduweni kuku kowe nduweni pusaka yen kowe ngamuk modot mak bededeng sak gedang ambon tak ngrasake kaya ngopo pusakamu empuk apa atos mudhar
wujude mono gedhe nanging empuk glomyor yen cara aku isin empuk kok ditamak-tamakke di tunggale ayo Kunthara mundur sapa iki Tismak Bathok mripat mloro ora ndedelok paran paring negara Ngastina peparak kursi Curiganata oh nek ngono kowe dukune wong negara Ngastina kowe dukune kowe sing dadi paran normale bangsa telek jaman yamen iku ora sah ngina karo derajate dukun nadyan dukun yen pancen iso nambani wong loro iso madangke wong sing peteng cara pinemuku ora dadi apa aku Prabu Siaji aku sing kudu dadi ratu dampare tak jaluk tuplak tukamun ayo mati soram diangkara kingkin lir mangus kang layon dene ilang memanisi oh ladanan nira layung Resi Curiganata magut curaning driya nadan tawus kladuk yuswa parandene maksih kasinungan aji Jaya Kawijayan prawiring jayeng palugon suratan toho majeng wonten palagan mungsaipun Prabu Siaji nadan to maksih unggul juridipun nanging rikala semanten jroning parang mukana udan riwis-riwis bawaning Sang Resi Curiganata kang wis kladuk yuswa satemah raganipun kena dayaning toya Jawah danguning dangu saya asrep mewah saya dangu saya gemeter ponang raga maju wonten palagan nyandak Candrasa nedha kajajaken wonten raganipun Prabu Siaji Siaji kowe tak rampungi awamu kowe ngajar ndi menungsane mati kowe modar mati boom halo keparinging Yang Widiwasa Prabu Siaji cinandak dening Resi Curiganata kaprawasa Candrasa
nedha kajajaken wonten jajanipun Prabu Wesiaji. Nanging Uyan Ayu Baskara titi mangsa raganipun Resi Curiganata saya dangu saya asret lan saya atis gemeter ndadak sanalika Prabu Wesiaji kasuduk Candra Sambrodol waduke sirna margalayu nanging sampun pinursik keparing Hyang Widiwasa sampun telas dari sing urip Sang Resi Curiganata sawusnya namaken Candrasa saya dangu saya gemeter ana kepek mijil saking jempol suku minggah wonten ing dengkul minggah wonten padaran minggah wonten jaja dangu ning dangu minggah wonten ing jangga pantaka punta ning rembug pantaka punta ning rembug keparinging Gusti ingkang Hakarya Loka Sang Sukma Jati jati ning urip ya Sang Nur Muhammad mijil saking raganipun Resi Curiganata pejah sampe sirna margalayu sirnaning Sang Resi Curiganata satemah horeg jakate bumi gandane arum aduh mati aku colo Kakang Resi Curiganata paduka sampun ngrumini dating rayi sampun nurut kasedan jati Yayi Werkudara Asma Kakang pundi Kakang Resi Curiganata wis tumekaning ngantaka guguraning Madyalaga Koko Prabu mugi seda paduka kondur paduka tinampi wonten ngayunaning Gusti najan to gugur wonten ing palagdan nanging dados pengawak kusumaning bangsa badhe kula dherekaken minggah mancat wonten ing kasuwargan jati kula sampurnaken paduka Kakang Resi Curiganata